Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, Enggak kurang keren. aku mau adu karo kucing. Ceng, kene ceng. Aduh opo lho. Iki masalah gedang. Klok. Piye. Ini ceng. Soale ning penonton, ceng. Dadi niki kita iki ngene ceng. Iya toh, udah. Awakmu aja salah paham. Jadi orang gak usah baperan. Karena apa, Ceng? Jadi kita perkontenan iki padha ngunggahne biyune awake dhewe-dhewe, Ceng. Jadi nek awakmu gak usah ngene-ngene, dadine ana sing ngomong. Terus pekan ngeplok ke depan. Terus masalah lagu. Masalah lagu apa? Lagu apa jenenge? Topeng Hitam. Tapi gak putih masalahkan. Topeng Hitam ini bukannya apa wi? Melihatkan ngene-ngene ora Ceng, kuwi kejelekan wajar Ceng. Kok malah Kurang jelas iki. Ya kurang galak. Sing galak to, sing Terus kucing ngomong apa iki? Jenenge ngomong masalah. Lho, kowe aja maju-maju. Lho nyapa to? Ngomong kowe delok iki. Aja pas cocot. Ya. Ini loh, dadine ya Ceng. Awake dhewe iki tidak ada apa-apa sing asli ya. Cuma perkontenan itu awakmu lamun sapi kleru Ceng. Ngono lho. Wis burung ya. Urung jek akeh. Terus dan. Terus masalah utang piutang. Yo. Gak perlu utang, gone wong itu sih kontane gak perlu. Lho nyapa? Gak perlu nesu, aku lho gak nesu. Ngono lho. Tapi sune kurang to. ora dadine masalah utang ngeglido kan diplok kucing aku biasa to. Terus ganti aku ngeplok wis gak oleh baperan, Ceng. Soalnya tak delok ning kok konten-kontenmu kaya ngrasani bigan juga iya. Rasane aku ribut ya ngono kuwi. Nadane malah medhot to. Mudun. Iki ri Masa malah gak dikonconi, Nduk? komunikasi sih. Terus Rokok. ora masalah. Rokok. Ora koncone gak ngono, Ceng. Iki kleru. Dadi penonton aja mbuli kucing lho. Ya sing mbuli kucing ki ya sapa? Kita adalah perkontenan itu saling serang penyerang itu wajar, Ceng. Ya udah. Ngono lho. Lah, wek Dadi kita gak usah diserang. baperan. Penjerar ngamuk. Lho, iki ngamuk wis. Gak ngamuk apa kurang. Sik aku pengen takon Pak Dian. Piye? Nek ngene iki ngamuk Pak Dian. Ya, biasa Sampeyan juga. merasa terintimidasi gak? Biasa lek ngamuk terintimidasi. Terintimidasi enggak? Ya biasa tuh. Berarti gak ngamuk. Kurang Aku tau. omong aku emang keras, kucing tak omongi to, Ceng. Gak usah baperan jadi orang. Aku ngono lho. Kita adalah perkontenan. Malah diskusi. Diskusi. Komennya malah diskusi. Macam mana ngosek to. Maksudnya ngene lho. Sudah, video perkara awal iki. Nah, Tek sampai perkara awal ini masalah perkontenan. Ya, rokok Pas sih. pas gak rokokku ning kono. Iya. Sebenarnya rokokku tak tahu. Apa iki? nek ngamuk jenenge kaosnya dilinting. Gak gini loh, masalah awal titik permula. Ini pas gini doyok ya. Ya, dah. Masalah apa tuh kayak? Aku lali kontenku. Wong telu Kecewa. kecewa karo Dian. Ya kuwi perkara apa tuh kayak lali aku ning konten. Nyolong ide. Ya sing enak. Ide yo Kan ide. rencana karo Pak Blotong. Nah. Arep ngonten. Yo. Tapi disisakan iki. Yo. Iki pamete mulih. Tiba ewer ana klo. Kayak ngono lah kuwi toblok pegel. Lah kudune kucing kuwi ngliputin ning Uce News. Kenapa kok dia ngevlog? Kuwi toblok sing cerita ngono pegel terus wonge gawe konten kae. Biasa to doyok tukang bumbu kok. Paham ora to? Ya. Itu paham ceng ceng soalnya doyok. Paham. Oh. Awak dhewe lilin kok. Lha apa lho? Gede ya. Lah apa? Kene lho, urunge aku makane pas saya gak ngono lho. Jadi ini Apa-apa lho? Jadi aslinya ki permasalahannya kuwi. Jadi ini kan aslinya aku wis memperjelas masalah iki jane. Wis aku Iya, ngomong karo kae barang, ke lho, wong seneng karo ke lho. Iya. Nah, kowe wis ngomong. Wis. Isuk-isuk kowe kan wis roh dhewe to. Iya. Nang warung iwan tekomu karo aku dhisik aku to. Yo. Nah, kowe wis ngomong kowe engko ngonteno nang gone Yumur, tomblok bagian golek iwan. Kayak sing kleru, gini loh ceng. Aku harus nyetel Kleru tong.
Aku lak setel karo blotong bengi. Lain kok usung ngarep aku. Setor rumane. Nah, ayo. Ki urusane petir. Petir apa? Petir apa to? Petir apa beda rasane? Wes. Awal mulane tak critani ya. Pertama kali kan gue kena mangan-mangan kae lho. Bener. Mangan kae to. Kayak sing diserahkan Andi. Ya. Goro-goro gak teko. Padahal Andi wis ngomong aku, "Pak Adi aku gak seteko, aku numah kidul." Oke. Tapi kan serangannya tetep Neng. Nah, giliran kuwi terus sesoke. Ini karo Iwan kan aku ngomong karo Iwan. Anu Pak Adi, masakno neh aku tak mangan karo Depong rono. Lah padahal kuwi idene Iwan dhewe, marepe ben dan gak enek serang-serangan ta. Berhubung wis kadung dimasakno Yumur, Iwan gak teko pi. Nah, wi. Akhirnya ini doyok ayo blok. Iki ndang gawe wong tenan-tenan blok. Dadi kuwi berarti ya? Ben genti Iwan sing seneng apa kon? Kan wis kadung dimasakno gak teko kan. Oh gak ning ati lho gak yo. Ning Iwan kan. Nah, kowe bagian ngeplok Iwan. Kowe bagian nakono Yumur nek pomo kowe pengen ngeplok karo Yumur nesu tenan apa ora. Karo mau ngono to kae. Lah, tomblok orang nakoni Iwan keburu kontenmu ucul kae iki bengok pokoknya aku. Ucul kae to, Dek. Ngono lho, Ya Dek. kan wis permasalahannya kan wis bener to porsiku. Lah iya. Aku nang Yumur iki neng, cuma iki ternyata gak ketemu. Iwan kan ngono. Iwane anggere diparani iki iki. Ayo. Ayo Ini ya. Atau. Kon nyaut kon lagi utang. Sama lagi. Utangnya piro? Utange pira sing? Ya utange ya mulai zaman Alipo sing keri Itu kabeh. Nah, ulo. Oh, Sekeri ya? blok Sing kosong. keri TKPS S1. 350. Ya. Tolong atas sekat. Halo. Berarti engkau disawar ya lunas ya. Engkau tak wae duit 500.000 dari Abah Baim. Makasih Abah Oke. Baim. Makasih. Nanti Abah. saya vlog ya tak kasihkan Tommy sama Mas Dian Ben. Hashtag-e saurutan kucing kabeh. Hashtag. Nah ini Banyak utang ini itu. rokoknya Bah. Saya belikan ini. Nah, wis to. Yo. Nah, Lah makasih terus Abah Baim ya. Terus neh. Kita terusno. Bah. Lah, iki ngomong aku. Tomblok. Tok. Mosok aku Aja begok-begok diutang sebenarnya. Iya. Kita tahu kita. Topeng ngono. Kucing ngono masuk kok anu Makasih Abah. tersinggung lah, aku padahal gak nyinggung kucing lho. Lah omong ngono to blok iki. Nyanyi apa to blok? Nyanyi anu ku lho, buka dulu topengmu ke to. Lah kan nirokne wong ngekeki rokok. Lagune ngono kuwi lah karo iki di Terus aku kan nyanyi to. Nah, Bukalah topengmu ngene lho. Tapi sebenarnya Bukalah gidalmu ki lho. tapi sebenarnya ngene lho sajane iki. asine yo gane masalah. Sajane aku ora nek apa karo Tomblok. Bar yo bar, cuma kadang apa? Tomblok nang pas live Nanti deh. nek enak komen tentang aku, dia iki terus pak ngene, tensi dhuwur terus. Kucing ngono. Nah iki lho senengane iki kepancing. Iki aku padahal santai. Ya, dadi ngene lho, Lur. Ya terus piye? To. Iki kan wis to, aku lak ngomong, sing aja baperan. Yo. Ngono lho. Aku dadine konten iki kucing harus iso nyikapi pembicaraan saya. Piye maksudnya kudune paham ngono lho. Aku ki sajane ora baper ki sebelas lho nek ambek kowe iki. Wong aku iki isuk mara ning gonamu ya to. Kowe petukan aku ndak nyapa kowe malah ngalih mlipir. Aku ora ngaleh. Oh tak keplak. Aku nyapa ngaleh. Wong kowe biasane nyontong konten nyapa kowe ora ngonten. Aku ngopi kan aku ngomong bar ke sawah karo Kipi. Kok biasane kowe nyontong konten terus ngaleh iki wajar to, Cing? Aku sih ora mlok apa-apa kira. Kena ya? Bunan iki kok. Dadi ki Pak Blono gak pesangkutane karo iki. Kayaknya ya. Sik masalah sik. Bisa. Masalah nek iki blotong kuwi asajane ngene. Aku diundang Iwan. Batinku nyapa Iwan Marorono. Aku kon moro gawe konten. Saiki terus gawe konten apa to, Wan? Tanya jawab ngaku sing takok kowe jawab apa? Lah nek ana pertanyaan Iwan kan aku jawab apa? Nah, kuwi berarti yo Iya, Pak Adi. Solomon kuwi perlu dianu Solomon. Lah, Ya nek Iwane pertanyaan perlu. manut pertanyaane Iwan Iwan Hose aku ditakoni Iwan aku jane ora Iwan iki jawab, perlu tak jawab karo to aku. Iwan. Lah, Lah iya. Iwan wangel. Di konten makanya aku tak jawab terus sampai Iwan. Udah aku jawab ya ora kleru. Kudune iki konten kuwi diserang Iwan
malah calon iki serang-serangan. Itu nih wanita. Serangan malah iki kali iki lho. Kayak tak Ngono lho. Oh. Iki lho. Pajarane Pak Sarbini. Iki jadi gak ada hubungannya karo nopi, Bos. Juga. Seseorang bagi-bagi 5.000 koin, pesan, berarti sing baperan tomblok. Lho, Kok malah diwali? lho piye? Kok aku baperan lho. Kene wong gentleman lho baperan piye? Kok iso ngawur kuwi? Aja ngawur kowe. Saur utang Andi jadi. Steke sahur utang Andi wis diutang darpo kok. Utangmu akeh mentu to. Utangku setengah M. Gak kakean to. Wis ben. Kayak iki masalah karo Mas Dian piye? Ngamuk kok njaluk rokok kowe ngamuk lho kok njaluk rokok. Ben gak Rokok, bawa. Njaluk rokok Mas Dian. Piye rene pi? Aja ning kono pi. Aja Blok ning kono, Pi. geteh iki geteh wi. Senggol kowe ngo. Tapi kok gak koyo ning lab mau sadurunge Mas Dian. Lho, iki kan menerangkan penjelasan to. Rokoke. Dadi niki ben gak salah paham kucing ben gak baperan ngono lho. Iki lho Surya pidane. Ngono lho, mulane pi ngono pi. Ki omong aku yo tenanan kok iso. Tenanan ya. Kok iso karepe dhewe ae. Tapi ki Bah ya. kasus iki settingan ora menurutmu? Yo ora Tenanan. Oh, kok tenanan kok settingan nggo apa aku settingan? Ki tenan, nesu Tenan iki real. Pegel tenan. Pegel ngono lho. Kayak enak sing nyating. Ora enak nyapa di setting lho. Tapi sing bombong iki sapa? Bombongi doyo ambil lho. Sapa sih? Apal aku soalnya. Iki lho. Apal ya. Ngono. Kok iso aku? Lah bumbu iki pi. Kok iso? Wes mbok tebak ngene. Wes tak tebak. Ora, kowe dek mau ning vlogmu kok ngomong Piye? kontenku gak sida tak colne. Gara-gara wis dibongkar ning Klipe Doyo. Lho, ngono ya. Sing ngomong sapa ning Klipe Doyo dijelasne. Ya apa? Ya ora usah nyapo ngono kuwi. Wah posisi nang kono nek wong teluan wis ngerti ya. Lho, tapi sing ora ndelok kon labku, ngono duwe aku sing bocorno. Dadi gak sida di konten. Konco Deka bagi-bagi 5.000 koin, pesan, tomblok janceng om. Aku konco Deka siap tempeleng tomblok. Bila masih tempeleng. Bos, Ngene lho, Bro. serangan aku saya wong saene wong ning kono. Aku kan malih 800 wong. anu to, komene nggon aku mbok delok to. Akeh sing anu aku to. Dadi ya dijelasno sing ngomong kan bener kuwi ning labku, Je, tapi sing ngomong kan gak aku, sing nggawa berita rono kuwi ribut. Lha lho, Nah. salah-salahan lho, Mas. Ribut kan nggawa berita, aku duwe berita. Montore pertama enek sing komen, mione tomblok ning ndi? Lah, Doi. pertanyaan kuwi kudune ngene sik. Kok enek pertanyaan kuwi sapa sing nduduhi sik? Loh, wong-wong mengikuti lama. Oh. Dia mempertanyakan, tomblok kan montore gak duwe. Hmm. Saiki dijaluk Pak Lurah. Kan kena KPK di vlog karo Darpong kan roh kabeh. Lah mione tomblok ning ndi lak nukokno penonton. Wong-wong kuwi apal. Lah terus disauri tak sauri karo ribut. Mio kuwi nggo nyaur utang. Seseorang bagi-bagi 10.000 koin, pesan, Sik, mandi sik. software goblok gak sekolah utang nelek nang. Ben yo ben. Iya cek ngono bro. Lah wis rek tak jelasne. Pertama tomblok nyilih duit Pak Dik 2 juta nggo tuku HP. Bar kuwi tomblok gak iso nyaur, montore Mio kuwi disita karo Pak Dik ibarat nggo jaminan. Lah, basa ngono ditebus karo Pak Lurah. Duit 2 juta, lah montore digo Lurah. Lah bar kuwi enek sing nawa 1.500 karo Lurah didol. Karena Pak Lurah butuh. Nah, ngono lho. Nek kuwi aku ngerti, maksudnya Lah iya. terakhir aku ki didol kuwi mikirku ngene nek gak aku diomongi gundul motor Iya. wis gak enek tenan, aku gak percaya. Lah iya, Lah mulane berhubung pas kuwi. nang omah karepku pas kuwi pas nang vlog kuwi ngomong pisan. Heeh. Kan ngono to. Iya. Ya tak pikir aku mau tak cul wediku wong-wong jaba enek sing go ngeruh, aku mikir kan rame nak. Yo, Kalau iki Ora apa-apa, soalnya wis wis kadung nyata, wis cerita nyata gak apa-apa kecuali lak wis ngarang cerita Wis gak oleh. Wis gak oleh. Ini makanya aku bar gawe vlog. Heeh. Aku libut ngalih aku ngulon nang sawah aku mikir. Heeh. Tur ki tak culun apa ora tur gak men ambek tomblok aku dipikir kok Ya. duduhno tomblok mio wis gak enak. Lak dudohno wadine tomblok cok kowe ngeplok glendoh utang kae wis jelas. Nek utang karo glendo. Lho, iya to. Sik to, maksudnya pas Piye? utang glendo iki enek wong karo aku kok. Lah iya kan. Iki malah ngene ute-ute kaose diuculi ngene ya. Lah iya. Lah di vlog akar utang glendo. Iki dhewe sing ngongkon kok. Iya, ibarat kan carane nganu kan kuwi wis jelas
nyata lho ya. Lah motor kuwi kan yo nyata. Kudune kowe uncal gak apa-apa, cuma kowe ngomongnya kan ning vlogmu gak sida tak uncal gara-gara dibocorno ning lip ning doyok. Padahal aku yo gak ngerti. Wis sing gawa crita kuwi ribut jujuk ribut. Enek sing komen ngono terus kuwi di konten kucing, Pak Lurah ngomong ngene. Lah, terus wong-wong kuwi oh kucing wis rekam sik Lurah. Lagi lodruk lagi kok. Ora iki dinakno crita. Engko 30 menit konten engko. Ya ora apa-apa. Lepet tang. Wes. Sekolah sih. Nah, Wes lor ki jadi ki Suwi men to. Yo maksudnya ki padha menjelaskan kabeh. Ya. Tibake bodoh salah paham. Sing asli pinggae yo wis Sing salah apa? sing salah ki mbuh nyepoke Sing yo paham sapa? Iwan sing salah. Perkarane ya. Perkarane Iwan. Bos. Hari ini perkawanan Iwan. Wes ngono lor, jadi iki gak ada persangkutan sama siapa-siapa. Persangkutannya ternyata pertama kali Iwan. Wes ngono lor. Jadi vlog hari ini kita akhiri. Wassalamualaikum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wes, vlog malah.